Sangkakrasana den Pulasara dening Taksaka miwah Sardula. Para dene Sangkakrasana puguh bangkit ameper marang hartaning Kanepson. Datan kersa anglagati miwah datan kersa males dateng sato kekalih. Kepara malah sedhakep sarwiting kemnetrane. Satemah kayana prabu ingkang mijil saking anggening Sangkakrasana nempuh rajang dateng sato kekalih. Musna blas ical kakedhepaken. Kalawan ing jagat gaweane para dewa, icaling satu kekalih badar, sejatining wujud dadya pusaka kalih Kyai Nenggala lan Alugara. Jrengkang puspitorum kasiliring samirana ambre sekar kadung ku ngas gandanyo raras retnaning driya oh.
Ayo kaget ger Kokrosono. Ulun Jawata ing arga Dahana ya Bathara Brahma ya Hyang Gudawaka. Ingkang mrepeki marang jeneng kita kulup wayah ulun ger Kokrosono. Iki ulun sembah pamuti kula kunjuk ulun. Ya ger. Usulun tompo. Kulup kawruhana. Ya merga saka bantering subratamu wis meper marang hardaning kanepson sarana ambanting raga melmulya jiwa. Kang mengkono kulup kokrasana. Kewan loro taksaka lan sardula kae mau sejatine pusaka pepethingan kadewatan. Ya kuwi kang aran pusaka Kiai Nenggala lan Kiai Alugoro. Kalenggan iki wis tunggal jiwa marang raga kita kulub. Jer iku minangka woh utawa undunduane nggon kita wis mahasing asamun banting raga memulya jiwa. Inggih, matur sembah nuwun pulun. Kejaba saka iku ngger. Ana sakweneng bab wigati ingkang kudulun babarke marang jeneng kita. Mapan iki wis titimangsane yen wewadi kudu tinarbuka. Lamun jeneng kita Kokrasana. Lan kadangmu kekarone Narayana lan Bratajaya yektine kaya mutiara ingkang kasabut ing lebu. Apa darwane mengkono? Krono sejatine jeneng kita kulup iku putra Nata Mandura ya kuwi Prabu Basudewa. Dene jlentrehe Prabu Basudewa iku darbe garwa telu ya kuwi Dewi Maerah, Dewi Mahindra lan Dewi Badraini. Dene Dewi Maerah peputra Baswara Kangsa ya merga nalika dicidra dening Ratu Buta Prabu Gurawangsa. Dene Dewi Mahindra peputra jeneng kita Kokrasana lan Narayana. Ewadene Dewi Badraini peputra abdimu Bratajaya kulup. Kalenggan iki wijing kang ditandur dening Prabu Gurawangsa wis diwasa ya si Kangsa Dewa. Nanging kasinungan watak adigang adigung adiguna sumungah angah-angah umuk sesungaran hambek angkor murka budine candolo. Malah kalenggan iki wani ngobak-obak katentreman kepara malah bakal jungkeng kawibawa negara ing Mandura ngrubuhake adeke Sudarmamu ya Prabu Basudewa. Mangkono kulup. Leng-lenging driya mangu-mangu unggung kanduhan ning manglena tanpa kandhen yen tan tulus mengko diahutomo. Oh kulup Kokrasana sing dinteni sing digadang-gadang dening wong Mandura ya mung bocah telu Kokrasana, Narayana lan Bratajaya. Krana yen jeneng kita katrune kang bakal bisa miyak utawa karya sumilak pedhut ing Mandura. Mula jeneng kita saiki lumarapane ing Mandura akare pepadhang. Iki prasto dawuh timbalan paduka Hyang Adipulun. Keparenga ingkang wayah nyuwun pamit nyuwun pangestu. Yo yo ngger, lungsen lun bebakali muga Jawata tansah ngayomi marang laku jontro kita. Yeah.
Hmm. Kresna sinayeng manggulung mangrok mining cokro baskoro ngang kumitir mijil saking asto ung Narayana kowe minggat kok nganti suwe banget. Mbok kowe iki ngrumangsani. Kowe tak kon minggat supaya tangkar tumangkar pamikirmu. Kowe tak kon lunga iki tak jontrot supaya gelem laku, prihatin tapa brata nepi. Kok malah nang kiri do jagongan, udu-udu tudutan. Njur entuk-entukanmu lunga iki apa? Mbok wong iki kaya pun kakang ile. Aku metu saka widara kandang bebasan lagi sak pecak wae wis oleh gawe wis oleh-olehan wis oleh piandel mergo aku iki tapa nang alas ketemu karo Sang Hyang Brahma dewane Agni nggih mboten yo lho iya aku banjur diparingi pusaka loro cacahe siji pusaka Nenggala kaping loro jenenge Alugara. Ngene apa mboten? Ora. Kowe iki kok lemuk menel. Pamer iso mbedheki karo lakonku. Wah, iya cagleleng kok ya padake. Narayana e. Ora kaya kowe kuwi, mulah ge metu cedhela wis oleh-olehan wae umuk. Lah Narayana iki durung metu wae wis oleh-olehan kok iki. Malah kowe sing tak kandhani ya Narayana. Ning iki wadi lho. Aja nganti ngerti sapa-sapa. Yen sejatine aku lan si adik kuwi dudu anake Demang Sagopa saka Widara Kandhang nanging aku karo kowe kuwi anake Prabu Basudewa ing Mandura. Cocok mboten? Kula Kang Mas lan loro ireng niku putrane Prabu Basudewa. Ngene apa mboten? Wah, edan cah iki, edan. Iso bedheki. Lah, Udawa kuwi? Udawa niki anak Basudewa. Ning patutan kali sinden. Wah, mbuh kuwi. Wah. Bareng minggat pinter kowe saiki Narayana. Nanging kula suwun Kakang Mas sampun ngantos supil lan sampun ngantos dhaso dateng Bapak Sagopelan Biung Sagopi. Rono piyambakipun menika piyai ingkang sampun nglontah kula lan panjenengan wiwit bayi ngantos dewasa menika. Moga saking katresnan kangge kula Kang Mas loro ireng lan Kakang Udawa kanthi tulus lahir batin lan perkawis menika dipun sidhem. Yo, saiki banjur prayogane piye yai? Kang Mas. Wonten ingkang dados dawuhipun guru kula inggih Bapak Resi Padmanaba bilih kula kinen bengkah sangkur murkanipun kangsa ingkang mapan wonten ing negari Mandura. Wah, yen ngono padha karo welinge Bukun Dara Brama. Yen to pun kakang supaya nonton adu-adu jago, ya kuwi adu jago menungso. Oh, lah yen ngaten monggo sesarengan dateng negari Mandura. Kosik. Apa prayogane ora golek Adimu Bratajaya dhisik? Weh, menawi dadak ngupadi loro ireng pekdalipun boten nyandak. Nah, betul kuwi. Celimen wektune wis sedhela to padake. Ya wis ayo. Sinambi goleki adhimu loro ireng sisan. Jujuk negara Mandura ndelok gumelaring pasar anyar Mandura. Thank you.
ki wiwit cilik nganti saiki uripku ya meng jeron ning jeron bumi terus. Bareng aku jedul saka bumi, wajian. Jane lo tenan nek iki. Jebul kaya ngene kan. Jembar. Padang jinglang kaya ngene. Gek dhuwur kaya apa ya, bunder tur gedhe. Kok yen tak amatke blereng ning mripat. Tur panas rasane. Apa ya, Kai? Kek ngarep bener iki kahanane rungkut. Wis prayogane aku tak mlaku lewat daratan wae. Bangsane opo iki? Awake kulite kuning lorek-lorek tur duwe siung kaya ngono. Iki bangsane opo? Iso ngomong ra ya iki? Coba tak takonani. Mbok menawa iso omong. Hei, kowe iki bangsane opo? Ora ra iso omong mung bengong wae. Isine akeh kewan galak. Nek ngono iki mau bangsane kewan. Lah ning ora iso omong tur galak. Ngerti-ngerti nubruk aku. Sajake arep mangan aku. Lah tujune aku iso edo. Malah tak pateni welas. Jebul. Kok we
kok kaya jebul banjur ke kewan-kewan sing dong arep nyerah. Kewan apa meneh kaya? Wak gede banget kupinge kaya apa kaya? Kek wedian kok gede banget kaya tak paranane wewe ya. Kupingnya gede gitu kaya. Kayak gak nirong kaya kaya no kayu, loro. Moncong tua banget kaya apa ya? Wah, candiak kaya. Kelingan aku, kakak ngontor jokai ini udut cok disambung aku. Kaya kayu kaya jari ini jenenge pipo. Lan jari digawe saka gading. Wah iki mesti sing jenenge gading. Iki yo. Genah larang regane gadhe iki. Iya, endi tunggale kewan-kewan, krubuten aku ngene. Wah, sirah ini.
Kewane, nek yo kewan, jebul simbah untuk buka dah. Ulo kok ono ulo kupuen ki, tuas tak kampleng. Wah, gue ki kurang ajar tenan, karo wong tua. Ayo simbah wujude kaya ulo, mulo yo tak ajar. Yo sorry, sorry yo ra. Ngoto sedo. Gugu karmu dewi. Saking kewan isine wono tok pateni kabeh iki piye karmu? Lah dhar mangan karo aku kok malah tak pateni kabeh. Mbah, kewan-kewan iki jenenge apa? Sing kae mau jenenge Buronono. Kewan seisine wono. Oh. Iya aku padha karo berburu. Neng tangan kosong. Warna-warna tenan ya kewane ya. Ya ana sing nganu, ana sing demung, ana sing nyaron. Komplit tenan iki ketoke. Sing rupane kuning lorek-lorek jenenge kewan apa? Kae jenenge Sardula utawa mentega. Mentega? Mentega apa ayo? Anu. Mateng go. Utawa macan. Macan. Lah kewan gedhe kupinge gedhe, ana gadinge. Kae jenenge Bruk. Ngawusi. Ora. Kae jenenge Dwipaka utawa Dirada utawa Gajah. Payu larang ya gadinge. Ya muga-muga nek gading sinau terus iso payu larang. Terus iki sing kaya aku iki jenenge sawer utawa ula. Iki kelebu bangsaku. Mergo ulun iki dewane ula. Padha sing ngethuk nanging ulun wujud naga. Terus kewan cendhek ireng ana sungute kuwi. Kuwi jenenge genjik. Roho utawa celeng. Celeng. Terus sing mabur nyamber-nyamber kuwi apa? Kuwi jenenge Garuda. Nek gedhe Garuda, nek cilik manuk. Nek gedhe jenenge Garuda, nek cilik manuk. Dadi gedhe karo cilik ki manut kebutuhan ya, Mbah ya. Guys, ora aneh-aneh. Nah, ento sino. Jeneng kita mboya kena mateni marang sepadaning titah. Utawa mateni kewan-kewan mergo kewan-kewan isine wono kuwi ya diayomi dening negara. Lan uga diayomi dening pranataning negara. Aku ora ngerti kok. Terus kebaca tak pateni iki piye? Ya wis, mboya dadi ngopo? Neng besok meneh ora kena ya, Gir. Ya wis, nek ngono aku tak bacutke nututi Kakang Antarja. Kita bakal nututi kadangmu neng negara Ngamarta. Iya. Wis ngerti negara Ngamarta ki ngendi? Oh iya ya.
urungnya aku. Lah durung ngerti wae kok arep nekat. Lah wong nek wong ki nek yakin suwe-suwe ketemu. Kita saiki lu aja lumaku lewat darat. Nanging lewat njeron bumi lan kanggo titikan yen kuwi bumi negara Ngamarta. Jeneng kita aja pati-pati jedul. Lamun durung ana lemah ingkang gandane arum. Bagya trisangka pirangu rinangkul kinempit kempit dosang retnaning pamono. Aku supaya mlaku lewat jeron bumi lan aja jedul yen to durung mampu lemah sing gandane wani. Iya, mengkono ger. Oh, ya. Yen ngono nyuwun pamit pangestune simbah tak suwun ya, Mbah. Kulo sumalonong sowan tanpa tinimbalan, Wa Prabu. Iya, Ngger, katon sumengko sowanira ana wigati apa? Wa Prabu. Sowan kula kejawi ngaturaken sungkem pangabekti mundi dawuhipun Kanjeng Rama ing Madukara. Supados ngaturaken nawala kunjuk wonten ngarsanipun Wa Prabu.